kertane bawana iblis menungso lan tatanan kowe Senjaki kowe kuat nadai Cundha Manik meguru karo kowe sawe taun. Kok kaya kagol ngopo Lek? Mboten kasempatan panjangga kula. Ora kasempatan piye? Sir kula Kurawa mundur Durna maju ajeng kula ajiar sak katok-katoke. Aku ora sida nggawa pusaka. Pusakane Mbah Durna. Iya. Cundha Manik kok. Iya. Ora usah wedi. Tae wangi. Kowe maju ngarepe Durna. Iya lajeng kepanipun. Kowe engko adep-adepan karo Durna, aku tak ambles bumi jedul ning burine Durna. Cundha Manik tak rebute, Durna menjadi milikmu. Asik. Ayo menyang yuk, monggo. Saiki lah kok dadi kendel temen kowe wani menthok karo Begawan Dra sing gawa Cundha Manik. Ayo. Kowe iso kuat nadai Kyai Cundha Manik. Kowe kuat nadai pusakaku. Oh, aku meguru karo kowe sae taun. Moro kage tibakno. Ora minggat karo aku. Kene marganing pati. Loh. Nanti pusakaku iki mau ya. Antasena saja. Durna bapakku. Senjaki. Dudu Senjaki. Apa kowe? Aku Werkudara anakmu. Aku Werkudara.